Tapi ya toh. Kita sudah diberikan sempol. Oh. Aku ya tak anu, coba niki Pak kagem jenengan. Aku masih aku dikai, aku ora ngekei. Sebab ngeten boten Pak, sebabe napa kula kok boten ngekei. Sebabe iki garenge pun mati, Pak. Pun, matur nuwun Pak, makasih. Pak, kreativitas Matur nuwun ya, saya Pak. hargai. Alhamdulillah aku dikai kentol. Ayo. Mas, kok kentol. Sempol kok kentol. Pak, matur nuwun kreativitasnya luar biasa ini. Nggih, terima kasih. Waduh, Jan. Bungkus ramah bumi. Oh, nggih. Nanda di nanda. Kuwi lho nek gurune kuwi lho. Beh. Iya Ayo toh. tak kono jejer kene. Leburi. Piye nih kan? Etok bojo kaya Nanda. Suatu anugerah. Suatu anugerah. Sebabe. Pemasuk rapi jebret, ya toh. Hah? Mas Nanda takon kerja di luar negeri. Terus Ya ya takon. gunane apa rabi karo kowe? Kuwi digua alon-alon. Tak kan dadi TKI. Masa urung entuk apa-apa terus kon minggat iki. Ora. Kula niku ditumbalne gitu lho. Ya ora. Ben nyelot kondang. Ya ora. Jare kowe ndek cita-cita foto karo aku ndi? HP Mas Pian, tolong fotokno aku karo Nanda, Mas. Ya aku intang fotokno kuwi mumpung Nanda rung loro. Ya Fotono, Mas. Lah fotonen ya. Nggih. Mau aku lek rambut rangkul. Alah. Ya, enak luwak kok bojone kaya ngene ayo. Jaluk ora. Wong demek kok mbok dum-dumke iki. Makasih Oh Dene, tapi Kak. nduk aja delok casing-e. Nadyan kaya ngene punya kelebihan. Wah, aja didelok gandare. Yang pentingnya ambune. Yo gak enak bae. Ayo, saiki nembang. Ayo Nan, kowe nembang. Oh. Mau nopo kita jare. Napa? Lintang Asmara Oh, Lintang Asmara. Ayo. Ya, Lintang Asmara. tak rungokke kanggo kuping. Nggih. Ning dibawani sik, yo pelok barang, Mbah Pengentir. Nggih. Kok tuwek men to sing gedhan. Wis akeh tuweke kare jiglok ing pindho ae. Mas Pandu sing ndang jaipong sik, Mas Pandu kene. Oh, nyogone. Gegarane wong akrami. Ayo duh. Yo kuwi ngelingke karo Niken karo awakmu. Iki jenenge wong arep omah-omah delok pasangan iki ora bondo, ora rupa. Ora rupa. Sesone dibehel ben untune iki rata. Untu ora jangkem dibehel. Kuwi iki rek gawe untu anyar to. Kolu. Kuwi lho bojang meneh. Ceklek untuku. Kangge mangan kentaki. Untu. Oh, sesuk trauma karo kentaki. Ayo nanti Iya, kali. siap. Karo gantung Niken kuwi lho ketoke ngandani calon bojomu. Ke Ono wong lanang gandeng wong wedok stane ngene iki. Kuwi jenenge jaga. Joko ki ngene sing gagah kok ngene iki. Heh, Mananda wis sakit ya. tak garepi ben tukel loro. dene kan sakit dek. Alah. Kene tak tungkak. Gegarane wong apa? Oh, ayo. Gegarane wong akrami. Sebab gandrung iki diberi patuk merem. Nah, Maju. ayo. Tutup bondo tutup rupa. Kowe iki gandrung apa kaya tukang sing nyabrake mobil kae. Piye to? Ya sing luwes sing mesra. Mas Gareng, sampean aja nyepelekke Nanda. Apa? Iki bos, iki Bos. juragan. Juragan apa? Nggih. Jenengan nek kepengin entuk hadiah saka Nanda, Apa? nek nembang aja diregoni. Oh, tenane. Iki juragan ning omah ning gosong asli juragan. Asli. Ora tak regoni. Awan-awan kula menika pengusaha muda Bapak Ya, Ibu. ya. Oh. Pengusaha. Pengusaha apa? Ora tak ganggu ning aku dikeki ya. Nggih. Nggih dikai ibuke juragan, anake ya juragan. Matur nuwun. Penerus Ibu. Terus ibu. Juragan apa tadi? Kowe ning omah usaha apa? Kula sadian kijing, Pak Bu. Apa? Kijing. Ya gonen dhewe ngono.
dikai kok moh. Ora sudi. Ora tuku. Ora sudi. Ora tuku ya ora iso ngrasake